Sawateng dalemipun Bapak Mandevan, Ibu Mandevan, dusun Kali Semut sekeluarga lan khusus saking margi utawi menghibur nggih acara manggulan tasihan nggih benjing jaran kencake nggih masyarakat dusun Kali Semut. Mama Resi rodok munduran madhep ngetan aja nutupi kontrol. Lah terus Mama ngaloran iki. Korsine ngaloran nggih. Ya kok lek ndak penak tukang salone tiba itu ditutupi Mas. Lah ngono enak ini renyah wis nggih. Nggih. Pagelaran ingkang angka loro para rawuh dulur Kali Semut panjenengan kula mirsani selingan saking keluarga besar yang setia kawan nggih. Bantengan yang lagi viral nggih sesarengan keluarga besar yang setia kawan pagelaran ingkang angka loro sampun sawateng dalemipun Bapak Mandevan, Ibu Mandevan sekeluarga. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani Mama. Nggih dalem. Medali bantengan saking keluarga besar yang setia kawan. Siang menika sesarengan Rahwana Audio Sound System kagunganipun Bapak Gosadi saking Kali Semut Kerajaan. Disuting Mas Eko Kehardi saking Dawan Sukodono. Medali bantengan sekarang di Gending. Kendang Kempul Banyuwangi lawasan lagi viral Mama. Patetan dado. Iya. Yo. Ngono adek merangko ayo digoyang dong. Yo. Ayo dikecakno ger. Lola le lo le lola lo.
Ayo digedrukno sikile, guys. Oh. Bandengan lagi viral saking keluarga besar Reok Setiakawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih. Papat cacahe sing cilik manak cilik sito ngene kok butuh wayah saking Bapak Jai saking Kalipipi si umur 3 tahun nggih. Pagelaran ingkang angka loro sampun sawat teng dalemipun Bapak Uman Devan Ibu Uman Devan Dusun Kali Semut Kerajaan lan khusus agawe margya rawuhipun para tamu terutama dulur-dulur Kali Semut sakeluarga nggih. Kersane tambah gayeng tambah meriah disekani gending-gending siang menika diseting sesarangan artis Mas Eko Kedawalar Sukodono kolaborasi sesarangan Rahwana audio sound system Bapak Gus Hadi saking Kali Semut Kerajaan nggih. Monggo putra wayah Bapak Uman Devan sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakipun saking Tanggung Kali Semut Warungan Kali Semut Kerajaan menawi kersa ditumpakno bandengan nggih. Kalian monggo Bapak Uman Devan nggih bandeng cilike disawer niki putu wayah Bapak Jai umur 3 tahun wis pinter golek duit lek jere wong Tengger golek picis. Mama pamundutan saking Bapak Uman artisi mudhun kabeh ning ngarepe bandeng jene rame kita resi nggih dikeki pambukane gending berot sing paling enak gending berot gending nopo dikeki Jawa dhisik selendang biru dados ya yo. Ayo Mas Merangko jajarno Mama Siti. Ayo maju anak nggih. Nggih Bapak Uman monggo nggih bandeng cilik disawer Bapak Uman nggih. Monggo kalih derek-dereke nggih menawi kersa kula aturi miyos nggih. Nggih semoga dumateng Bapak Usman sesarengan Ibu Usman nggih. Sesarengan para derek-derekipun nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu kula aturi miyos teng pagelaran Inyungting tari bandengan Reok Setiakawan. Ayo Bapak Usman sesarengan Ibu Usman jejer nggih. Jejer kali bandenge Mas Dupli Bapak Usman jejer.
ngono goyang ibu. Ayo adik beratku, nggih disawer tembang nuwunku. Ayo goyang adik ketruk. Adik beratku. Monggo joget malih di gending napa monggo mboten napa-napa ayo adik cilik-cilik menawi gelem joget ayo joget ora apa-apa nggih pokok ndak kebres nggih gending selendang biru pambukaning gending teng wontene bandengan nggih saking keluarga besar yang setia kawan niki gending saking Cak Sumiyanto ngersakake gending terpaksa Mama Resi dangdut. Napa lagune niku terpaksa saged napa mboten? Orgene wis viral. Sungguh terpaksa aku melok reok. Ngono lho Mas Resi. Gawe ngopeni anak bojoku. Nggih, Cak Sumiyanto ngersake gending niki pancen wis sing angel-angel jane tur nggih gampang saking lali Cak Sumiyanto nggih, suwe gak digawe. Mama nggih saged kok nggih lagune Ome Rama. Terus pundi? Lanjut. Oke. Ya. Yo.
maksa nggih pamunita saking Bapak Sumiyanto nggih. Labur langit. Nggih. Ibuke. Nggih, mboten napa-napa monggo ibuke monggo joget ngersake gending berot ngelabur langit nggih menawi panawonanipun Bapak Uman Devan kersa numpak bandengan monggo ditumpakno. Nggih ayo tole longgo nak lek ning ngarepe genjot nak. Nggih, lah ngono pinter nggih. Nggih sumangga. Ya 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 ya. Yo.
mabur langit nggih pamundutan saking ibu-ibu para sinoman saking keluarga Sarbobo Umandevan sekeluarga nggih menika gending telahir nggih teng wontene teng bandengan saking keluarga besar Yaksiakawan Mama ayo munggah kabeh alon-alon nggih ayo bandengane bali-bali nang panggonane tak jalukno gending bar jabar matura dadol kuning adiku angkune kuningnya kaya diproto ya ya wong kuning halus tembung Rika turus sore-sore cahayu Rika turus nang pangkon nanko Dawar monok manuk sikatan Abang Joca Irong Aja Rika turu sore-sore anake wong kali semut Atenono Reoke Pak Jai teko Makaten para rawuh panjenengan sampun amirsani bandengan nggih pagelaran ingkang keloro saking keluarga besar Yaksiakawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih pagelaran salajengipun para rawuh panjenengan amirsani muncule utawi mudune para widya
widodari widodari widodara widodara akeh cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune saweteng dalemipun Bapak Mandevan sekeluarga anglajengaken dawuh gawe tari serimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bokong digoyang sugeng siang para rawuh sugeng amirsani sesarengan Rahwana Audio Sound System kali semun Bapak Kusadi artis video sate Mas Eko Kendawalar Sukodono medali tari serimpi Sekar Jatilan kairing gending mama seneng sing mari nemu jodoh jaman saiki lewat HP iki gawe tati WA akhire syandok temenan isun sing ira sing nyono mama nemu jodoh ya apik rika omong guyon ya kawitane akhire jodoh saklawase sing nyono tadi isun jodoh yang diriko omong guyon rangkawi tadi akhire padha welase
sing mari-mari lewat orari isun sing ira sing nyono tadi isun jodoh ya ambirika omong guyon rangkau itane akhire padha sayangi senenge sing mari-mari sing mari-mari lewat orari jodoh teman ison sing ira sing nyono tadi isun jodoh ya ambirika omong guyon rangkawi ane akhire padha welase awas iya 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 oke senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh jodoh teman Tari Serimpi Sekar Jatilan pagelaran ingkang angka 3 sampun sawanten dalemipun Bapak Oman Devan medali diiringi gending jodoh liwat orari nggih lan khusus saking margya utawi menghibur dulur-dulur masyarakat dusun Kali Semut Kerajaan umumipun nggih siang menika syuting sesarengan artis Mas Eko Ki Dawan Lor Sukodono ugi sesarengan kolaborasi nggih Rahwana Audio Sound System Bapak Gus Adi saking dusun Kali Semut Kerajaan nggih kersane tambah gayeng tambah meriah Tari Serimpi Sekar Jatilan kula sukani gending-gending pambukani gending mama dikei kendang kempul Banyuwangi dhisik kersane jogete santai nggih gelang alit mama dados wis keragam semirina basi Bapak Umat Devan sareng Ibu Umat Devan nggih menawi kersa nyawer kula aturi nyawer sesarengan derek-derekipun para sinoma para bapak lan ibu-ibu dusun Kali Semut ugi sesarengan derekipun sing wonten Kali Semut Darungan nggih monggo kula aturi miyos teng pagelaran
Sawer tari Serimpi Sekar Jatila ana besi sirih Lola lola lo sana sana watasi jang kopi jalung Yo. rai Oh. Gelang alit nggih gending kendang kempul Banyuwangi nggih menika pambukaning gending teng wonten tari Serimpi Sekar Jatilan nggih. Gending ingkang nomor 2 dikei gending Madura ngalinang Mama Siti disukani gending PP Kalompang sumangga. Goyang goyang ayo duk digoyang alon-alon dusun kali semut kerajaan sesarangan reok sediakawan kali mimpi Bapak Jai.
Nembak nuwun dumateng para bapak lan ibu-ibu nggih. Derek-derekipun Tomo Mandevan nggih. Saking kali semut kerajaan. Mugi kali semut darungan nggih. Panjenengan sampun miyos teng pagelaran. Nyawer utawi nyompeng tari seripi. Sekar Jatilaya kono digoyang Ibu. Mama Siti Dalam Mas Joko digoyang dong alon-alon. Inci Mas Hey, masih bersama setia kawan original. Rombena dikata Cuma bentar nanti Tapi bilang iya bes Dikata nomboki Polerika akebui Tapi detedo Kalong nggih gending ingkang angka 2 nggih. Gending ingkang angka 3 ngalinang Mama Resi dikei gending sekti ombake segara semengga nggih. Sayang, sawangan rembulan kau
segara nggih menika gending telahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jane Cak Suki kerdusi diinggirna ayo jatilane ditata para rawuh panjenengan roti mrisani dos pundi megole Mbak Meti sesarengan sak rencengan nggih tarik mama ayo genduk sing ayu-ayu sing mondol-mondol madhep ngidul kabeh nang kamera tak jaleno gending siji gawe sangu Bali gending janger-janger Bali dados monggo Bali ya monggo Bali kapiyarsa syaranipun lera bae sakotarna Nuwun dumateng para rawuh sutresna budaya
masyarakat dusun Kali Semut sekeluarga. Panjenengan roti amirsani pagelaran terakhir gelogor-gelogor muncule para wadya-bala para sabaya seneng-senengane adik cilik-cilik nglajengaken utawi agawe tari rampak barong saking keluarga besar reok Setiangawan Bapak Jai saka Kalimimpi. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani. Iya. Sugeng rawuh para miyarsa. Monggo mirsani seni lan budaya. Seni reok saking Ponorogo. Mirsani tari rampak barong samboyo arek setia Kalimimpi. Mugi-mugi saking Gusti pitaring rahayu. Alon-alon Kali Semut. Yo. Yo. Iya la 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 la. Hey. Yo, ayo dili merangkul. Angkon menyambut kau ya alon-alon yo nak. Dikencak no sikile alon-alon. Au, oi, ayo hait, yo, awas, ayo. Enggak no barongane yo ger. Au, no, sikile diangkat yo ger. Au, hau, ya, oi, ayo. Dijajal gulung dia nak salto. Iya hei. Yo, oh iya. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Ayo salto. Iya. Maneng. Yo. Oh. Hey ho. Vamos a
Oh ya. Audio. Yang ngono ger. Aduh, ayo ger. Baik no banyu ya nak ngelak dole perangko ya nak. Iki lo telontonge wong Ponorogo. Utune popo jai kali bebe. Nyambut kau ya lo yang ger. Ning kono no Mas Dublin sing nyekel pecut ya nak. Pecut sampan tiba ya nak. Awas, pecut e alon-alon ya ger. Woi, ada. Home. Woi, ayo. Iya la home. Ayo nger. Ambil salto ya nak. Ojo sampai dikalano tole perangku ya nak. Yo. Audio yang ununge ukat ya nak ukat ya nak woi do ayo dolilio iya jalan alon ya nak Yo. Ayo ger, alon ya nak. Uyo, woi, alon ger, ayo ger. Yo.
ya. Oh, aduh. Awas. Ayo. Oh, seru. Oh, seru đâu. Ya la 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 la. Ayo nghe. Iki lho sing duwe kucel-kucel yo. Wow. Oi. Ada. Ayo muter ya na. Ayo ke. Ayo. Iki lero tok begakang ya na. Woi. Ayo. Ya. Ya. Awas. Koyo robot. Hai. Oi ger, iki lo, ano Kang Rozi yo nak, Kang Rozi pokok ini jajal yo nak, koyo diuncal no alon-alon yo nak, yang udah ger, ayo Mas Putra, Wasno Kancante, digile di kakang no yo nak, Ayo Goporosi. Weh, menawa kerungu tapi yo nak, yo, ayo Pin, woi. Ayo. Oi, ya lalu iyo ngono ger. Oi, iya ngono ger. Dikasih tepuk tangan. Ore. Woi. Ayo ger. Yeay! La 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 la. Awas. Oi, ya. Oi, oi, aus. Alon Yonger.
Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe nepaceme sampun sawanteng dalemipun Bapak Uman Devan Ibu Uman Devan sekeluarga sekidusun kali sembut kerajaan Padang nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Rahwana audio sound system saking kali sebut kagunganipun Bapak Gus Hadi Laduki boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono ini rambake ditata sing apik jajal kemantene digoleki nggih putranipun Bapak Uman Devan ingkang nami adik putra Devan Mediska Effendi dijejerno ning pinggire tari rampak barong samboyo setia kawan kalian di syuting artis video syuting kalian disukani gending mama dikai gending sing penak sing nyemek-nyemek kai gending kendang kempul Banyuwangi kangen Banyuwangi mama dados irang windu lawasi sanjing kau samya iyo ya wis irang panena irang pantenan suwe senyong irang pantenan
kangen Banyuwangi nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak Barong Samboyo Setia Kawan. Eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih. Tapi saderengipun tari rampak Barong Bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Umandevan, Ibu Umandevan sekeluarga kita saged kepanggihan malih mangki dalu dengan keluarga besar Yok Setia Kawan yang lebih meriah nggih. Dan terima kasih kepada Rahwana Audio Sound System saking Kali Semut kagunganipun Bapak Gus Hadi, terima kasih atas kerjasamanya nggih. Dan terima kasih kepada artis production video syuting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar Yok Setia Kawan yang lebih meriah. Eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane yo. A, E,